Oh
sakno yo nduk. Tak male. Tunggu reaksinya. Mari kena antem bataku. Mari kena antem bataku. Kok sampai kepileng bantem apa? Tak ada mau kerikil ini mau terakhir. Tapi gak kena suwi. Lek dukune Mbak Udin, sak menit uber aku. Mbak Udin. Gak bahaya ta. Ceritane iki cinta ditolak dukun bertindak. Iya. Asik. Nyilo mobilnya Pak Redi ya lho. Lek wis tau lek nggo mobil jelas rinding. Kayak iki jawane mumet apa toko es teh. Lho lah ya kuwi. Ora metu-metu. Kowe lek ndek. Dewi. Kowe lek ndek tak nggoneni Riono marine. Kok luacan. Ya Allah, ada tuh mobil kok telepon. Keplecok. Lek dengan kembang aja. Tiung tibone plek. Ayo. Cek apa? Dia tetean ta? Oke gini. Kimbalene. Kok malah kayak ngono? Dewi, gak suka aku lek koyo ngono kuwi. Lek diantar kembang kudu alon-alon. Ngerti? Ayo. Iki lebih mak. Mak piu. Heeh. Oke moga kok dalam bataku kowe. Tuh gentak-gentung. Yuk. Diki. Mak. Iku mau. Kendangnya kamu gak pokok. Kendangnya gak konco ngono modele. Gak ketara rek. Penonton ada-ada rada minggir deh. Ada yang di depan tukang kandangnya ki soalnya ki semelampai. Semeter tak sampai. Ojo muni tukang kendangi lho mesti dene dhewe lho Gur 50 meter. Lah pancen kene sik TK. 50 meter nulek ndundung. Asline aku ki sak meter santu. Sampai enake kowe tasnya double arek cilik-cilik gane lungguhan dhewe. Ini iki kan gak ketara panjake. Wes Sayang yang di depan ini tidak ketara ini tuh. Padahal pajak pelengguan ganteng dron. Percaya kan ya Sakti? Sing elek Ganteng-ganteng nom-nom. Weh. Kakak, antene tukang kendangnya gak ketok kendeken. Keduren iki. Mbok jajal dirimu sing ngendang, iki sing kon joget. Ya aku sing ngendang sampeyan joget. Piye iki balik mana? Muka ala Lho kok tibane kono? Lah disangoni neh mbek Pak Redi. Matur nuwun Pak Redi. Terima kasih. sindane cilik ra ketok. Pak apa ora, Pak? Kok enak amat terima gulung-gulung ini entuk. Sindane cilik Kayak ra enak. ketok. Cara gulung ping 17 kayak double. Langsung mon. Sindane cilik ra ketok. Sindane cilik ra ketok. Ket mau ngeke sindane cilik gak ketok. Mbok dhisik karo mudun. Sindane cilik ra ketok. Mudunna ben ketok uangmu lho. Ayo kene. Tak gendonge uang tak golek gur gendong. Sindane cilik ra ketok. Ayo TK lho. Dan aku iki mimpi apa golek sinden TK e. Cilik genit. Sik. Awas. Sik. Iki piye mapane piye? Ngene. Iki aku njukel. Ya atraksi. Oh, Allah Akbar. Dewi. Ngapunten. Jangan goyang anake nangis iki. Tolong mongno Mas. Mbak, mongno kok iki ya Allah. Kaya nggo ketek oglet kae. Bener cilik awake emang. Kayak ondor-ondor iki. Kayak ondor-ondor. Tak
Lah, wong iki gedhi lho, sumpelan. Klambine tok iki mah. Kuwi bokonge dhewe kuwi. Nah. Asli real. Sumpel ya kon buka lek wani. Oh, Gak ya ngono, Le. Wani. Dewi. Lek iki ya ori delon. Seweke lho tuwibis lho. Piye? Wis yo. Wah, Iso kayak petis urang. Wamis. Mantap iku. goyang wong. Lho, kok enak men ngokok juragan. Aku juragan aku bayar. Dulur, karya sakti kita sapa? Tes apa? Tae dhewe apa tae diga? Tes apa? Kak Dewi ya. Tepuk tangan. Wong ora nek sing ngomong kok bengok-bengok. Sene, Le, Ran, kowe bayarane bendal Oh iya. Dewi kabeh. Kabeh panjae Ya, gawe Dewi ya. Dewi sangune kok ya. Senajan ora Kak Dewi, ora ana Dewi, ora ana jaran goyang. Aku duwe calon jaran goyang sing akeh. Ono kae. Njero. Tak tokne ta. Bayarane kabeh lho. Engko malah aku sesuk dadi Dewi Budaya. Jek ning jero kuwi. Tapi iki kosong. Gak wani aku. Kosong rek. Kowe sidane gelem aku apa ora? Gelem aku apa ora? Mau sosokan gak gelem. Modelnya gayane kentol Iya. dhisik. Iya, aku joget mbek dirimu tak joget ambek menyal kuwi iki lho. Ayo, jarno iki ben. Ben iki sing ngene. Lancang. Piye? Aku sing nyinden. Iya, aku sing nyinden. Oh, yang tiba bukune, Mbak. Itu sarung temboyong nih. Sarungnya Mas Petot. Garapan embat-embat dajal. Kok sarung kok gak mulai? Sinar bisu. Wah, lek gak karya sakti ra enak lek koyo ngene iki. Yo. Lek gak karya sakti gak enak sinden bisu ngene iki mangap-mangap tok. Asline gak iso maca iku. Cek jadi Gak toles kaya nek delok buku ngene tiba. Gak toles. Gak toles kaya iki. jane ya miku ki jane baterene asli. Delon to. Gak iso Sindene sing gede kalau guyang-guyang yang ngerti lucu sama. Apa yang ngerti lucu. Wong lawas aja di Lucu kok delok upin-upin iki. Jejerne kaya anake mboke. Sik, ben munggah dhisik iki, Bajal. Munggah dhewe to. Hamid. Sandalku mari. Ora sama sandal golek sandal iki mau. Apa
Makanya jumune wes, gorong. Jumune wes dadak lebu modele wes itu. Ya wis. Cek itu. Iki mau nggih pel-pelane Riyono. Piye? Uwis, ya wis mlebu. Iku Loh. garapane Riana. Iki mau lagu. Oh. Ya wis ganti wis. Piye? Ya maaf, ternyata nekat. Lagune ya bareng pada 5. Hatiku sangat kacau, tinggal empat, ku pegang erat Aku dicepot bokok nih. Aduh, cale loh. Nyakal gua amplop. Selekan apa loh? Orang lagi amplop. Awas le. Ya. Bayu. Kena kita wih. Yo, rono le. Rono le waksul. Gorong. jauh.